singgah singgah kala singgah pansuminggah duraga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing apulu sing abau sing atenggak kelawan buntut sing tan kasat moto baliyo ing asal neki wayahing mangsa kala durga wani hanetepi pindhane kaya gabah den interi ponang sarana jalma manungsa paribasan sungsang bawana balik tambuh-tambuh sutaning galih paring marga kang kudu linampahan awit saking Sungkerta kang saya ndodro nanging malah bangkit angridu jalma manungsa sureng swasana jagat sinaput mendung cemengangen ndelong sutaning pratangga pati kandhek pinalah pedhut petengah gregemeng tan saya dangu saya hanggenggeng karena pambudidayaning jalma manungsa linambaran pamartobat wiwah puja mantra puji rahayu memayu hayuning bawana kunjuk mring Gusti kang maha welas asih kadadak sakala sumilak kang pedhut kaprawasa sunare sang Bagaskara dadya sumilak sumerbak dening samiring samirana kadang-kadang ya harus koyok seperti Gusti bersama ada apa sopet dia nanti di shopping koyok semua yang masih saksi jadi nantinya mendampingi kita Mas Badri dengan ini kan jumlahnya semua peserta kan 9 kemudian ini kan orangnya 11 nanti yang ngambil dari sini nanti 1 peserta kudu-kudu 2 peserta agak Jemani ya nanti siapa yang di sini ya terus yang ketiga cekel itu pedang ya ini yang agamanya Mbah. Terus yang keempat tongkat garis kelor terus tongkat menjalin bang tongkat menjalin porong terus lempang kodam terus jadi siapa yang bawa hati-hati jangan sampai ini ada yang tidak benar walaupun kita nanti ikut berjalan jangan mengikuti awal ini harus semua mengikuti apa yang diatur oleh panitia nanti ya, ikut saja kalau toh memang kalian-kalian ini minta tidak dibutuhkan dengan panitia ya biar dengan melalui mengikuti saja kalau memang usahakannya mau diambil panitia silakan aja tapi kalian mengikuti saja ya. Kita minta harus mengikuti
pulang sampai bikin finish. Jadi kita yang awal, kalau toh memang ini tetap diserahkan kepada kita, dan nanti tetap kita yang mengatur. Kita menjadi doa, kalau ada kekurangan atau kesalahan kita mohon maaf. Semua sudah dan nanti akan menunggu panitia menentukan. Dan itu aja yang kita hamba di tempatkan dua langsung di dari panitia. Salam rahayu, rahayu, rahayu sakum dumadi. Bapak sedherek tamu undangan ingkang kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Kagem panjenenganipun para bini sepuh, para sesepuh ingkang satu kana ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang tansah kawula bekteni. Kagem panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan Kulon ingkang tansah kinurmatan, kagem panjenenganipun Bapak Muhdiono selaku ketua hal ing tahun punika ingkang tansah kula hormati, lan ugi panjenenganipun Mbah Suwono lan ugi para pendheripun ingkang tansah ngregengaken jamasan ing kalodhangan siang punika. Para rawuh, sumangga kita tansah munjukaken puji-puji syukur wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Awit saking limpahan rahmat taufikipun kula lan panjenengan saged rawuh wonten ing pelataranipun pesarean Ki Andung Sari ingkang saperlu handhereaken adicara jamasan pusaka ingkang kalajengaken kalian tasyakuran. Para rawuh, mugi anggen kula dalah para paraga ingkang badhe handhereaken adicara jamasan punika pikantuk sih nugroho saking Gusti Kang Maha Agung. Pramila para rawuh, Bapak sedherek sedaya, monggo adicara punika sareng-sareng kapikak kanthi waosan suratul Fatihah ila hadratin nabiyina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rawuh, dewi sampun samapta. Para paraga ingkang badhe hangemban wontenipun pusaka tetilaranipun Eyang Andung Sari ing kalodhangan enjing punika. Para neneman ingkang sampun kapilih wonten tlatah Ledok punika ingkang dipun pandhegani dening organisasi Karang Taruna Kelurahan Ledok Kulon ingkang sampun sumedya kinen beto pusaka wonten ing sasana jamasan pusaka. Panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan dalah panjenenganipun Mbah Suwono ingkang kalodhangan enjing punika sumedya handhamasi pusaka ketileraning Eyang Andung Sari cikal bakal tlatah Ledok. Mugi rubeda ingkang saking wetan Balya Wetan, rubeda ingkang saking kidul Balya Kidul,
rubeda kang saka kulon baliya ngulon rubeda kang saka lor baliya ngulon yen saka dhuwur baliya muluk mlebu langit sapitu yen teko ngandhap butula bumi sapitu mugi kalis nir ing sambikala sedaya ingkang badhe andharaken jamasaning kalodhangan enjing punika. Langsung Mas Jaya jalan ke timur untuk membentuk barisan, ke selatan ya, langsung membentuk barisan pertama ya, nanti disusul. Oh, berhenti di situ ya. Katon regeng swasana ing kalodhangan enjing punika dupi para wiranom ingkang sampun hangemban pusakanipun Eyang Andongsari ingkang badhe dua Mas di pinggirnya Mas Jaya ya begitu nggih ya dua langsung Mas Pri jalan di sini ya urut di belakangnya Mas Jaya nanti disusul di belakangnya. Pramila para rawuh Bapak sederek-sederek kang tansah kinurmatan mugi kersa panjenengan jumurung dituwuhi ngasani Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi Eyang Andongsari rikala tasih gesangipun sedaya kesalahanipun dipun paring pangapunten dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padang dalani jembaro kuburi mugi Gusti paring nugroho lan cakep ing arsing Gusti Allah Ta'ala. Amin amin Allahumma amin. Ya langsung disuruh di belakangnya, jadi dua-dua jalannya dua-dua jadi membentuk dua-dua. Mas Pri itu aja dulu kalau gitu gak apa-apa Anda begitu ya. Silahkan berjalan untuk mengikuti irama gending, jadi jangan kesusuan. Lampahnya halon pusakanipun leluhur nedya badhe siram jamas Piatike pideksa hamantesi gunging sarira paraga ingkang hangemban wontenipun pusaka Eyang Andongsari. Setunggal baka setunggal pusaka tenggalipun Eyang Andongsari pun salap wonten ing sanginggiling meja ingkang sampun kasiapaken. Kanthi manteping penggalih meneping ati para nem-neman sedya bekti marang leluhuripun. Para rawuh Bapak lan sedherek sedaya
kapapanaken wonten ing sanginggiling meja sedaya pusaka tetilaranipun Eyang Andong Sari. Mugi sedaya para rawuh bapak lan sedherek sedaya saged nderek hanjagi lan saka hangrumat tetilaranipun tiyang sepuh ingkang bilih panjenengan hitung 244 tahun menika wujudipun tetilaranipun nggih. Awit saking sedaya para putra wayah khususipun tlatah Ledok tansah setya tuhu bekti marang leluhur pramila sedaya pusaka menika tansah dipun rumat dipun jamas. Sedaya kala wau mboten ndewakaken pusaka mboten nanging ngurmati leluhur ingkang gadah niku patraping para putra wayah ingkang tansah enget lan hormat dhateng para leluhuripun. Dupi sampun samapta Wiranom hanampi pusaka ingkang badhe kalajengaken siram jamas pusaka ingkang kaping 9 ingkang badhe katuraken panjenenganipun Mbah Suwono kinen ingkang dados tetungguling jamasan ing kalodhangan siang punika ingkang tansah setya nderekaken adicara jamasan panjenenganipun ingkang kawogan Kepala Kelurahan Ledok Kulon panjenenganipun Bapak Anton. Dinar buka wiwaraning sasana jamasan pusaka kalolos saking warangka ingkang handheraken jamasan ing kalodhangan enjing punika. Pusaka ingkang paring siram jamas punika ingkang sinebut Tumbak Godhong Andong. Pramila para rawuh bapak lan sedherek sedaya jamasan pusaka saged numusi jamasaning atining kang padha rawuh lan padha sibuk. Mugi tansah mantep penggalih para paraga ingkang nderekaken adicara jamasan ing kalodhangan enjing punika. Swasana regu regeng anggenipun jamasan kadherekaken gending trutur ingkang sedaya kala mengko pralambang mugia sedaya paraga saged andhap asor ing sesama lampah tandang grayang solah bawa munomuni mugia putra wayah ing tlatah Ledok sageta mendhet tulodo saking Eyang Andong Sari tiyang ingkang kathah manfaatipun kangge sak padha padane.
sampun paripurna jamasan tombak godhong andong pramila kasusul kalian pusaka salajengipun. Jamasan kaping kalih sinebuting pedang suduk jamasan angka kalih. Monggo sakit pinarak di sana bisa. Pinarak di dalam aja gak apa-apa. Pinarak duduk ya, monggo. Monggo langsung mlebet. Lah, pinarak lenggah, monggo. Lah, lenggah teng mriko. Lah, lenggah. Lah, monggo. Para rawuh bapak lan sedherek sedaya, bilih ati cara jamasan menika sampun kalampahan udakara wonten ing 15 taun kepengker. Ingkang sedaya kala wau namung nggambaraken raos bektinipun putra wayah tlatah Leduk ingkang tansah amituhu dawuhipun para leluhur. Paralikanti siram jamas ing kalodhangan enjing punika kinen ugi paring hormat dumateng sedaya ahli-ahli kuburipun ingkang sampun kundur wonten ing alam barja. Panjenengane Mbah Suwono kedhi nyuwun ing ngarsane Gusti Allah Ta'ala mugi-mugi anggenipun ngandharaken ati jamasan sekadya pikantuk nugroho kaulasan saking Gusti Allah Ta'ala. Tansaya para putra wayah tlatah Leduk Kulon dipun paringi barokah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Slamet wilujeng lir ing sambikala saged ngobati rejeki peparinganing Gusti Allah Ta'ala, tansah sehat bergas slamet.
Para kawugan ingkang lenggah wonten ing inggil punika sedaya paraga ingkang tansah setya bekti dhateng Eyang Andongsari pramila ing kalugangan injing punika ugi nderek adicara jamasan. Jamasan salajengipun winastan teken galih kelor. Menika gegambaripun teken galih kelor gadanipun Eyang Andongsari Dek rikala rumuhun ingkang tansah setya handherekaken anggenipun barang kentrung ndugi telah latah ngurawan ngantos ing ledhuk kulon puniki. Pusaka-pusaka tetularanipun menika ingkang kedah tansah dipun jagi dening putra wayah tlatah ledhuk. Lan ugi saged dados gegambaran bilih tiyang ingkang manfaat sak mangsanipun mila ugi manfaat ngantos sak niki menika ingkang sinebutipun Eyang Andongsari cikal bakal tlatah ledhuk. Paripurna anggenipun panjenenganipun Mbah Wono Hanjamasi wontenipun teken galih kelor pramila jamasan kalajengaken jamasan lajengipun nggih menika sinebuting teken penjalin bang. Ingkang sampun dipun jamasi dening panjenenganipun Mbah Suwono kanthi menep penggaling Mbah Suwono anggenipun tansah setya tuhu nderekaken adicara jamasan setunggal mboko setunggal adicara sampun dipun jamasi.
pramila para rawuh bapak lan sedherek-sedherek ingkang kawula hormati, saestu-estu mugi panjenengan kersa jumurung kanthi tetungga ing ngarsaning Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi Eyang Andong Sari dalah sedaya pendheripun lan punggawanipun dipun sepunten sedaya kalepatanipun dipun paringi maghfirah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinebihna saking siksa kubur, tinebihna saking fitnah kubur, saged padhang dalane jembar kubur. Siraman lajengipun inggih punika penjalin porong utawi teken penjalin porong ditinggalanipun Eyang Andong Sari ingkang sampun paring jamas regu regeng swasana ing kalodhangan enjing punika handherekaken jamasan pusakanipun Eyang Andong Sari lan ugi pengetan haul Ki Andong Sari ingkang kaping 251 sekawan. Mugi putra wayah tansah slamet wilujeng niring sambikala pikantuk berkah taufik hidayah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin Allahumma amin. Kantun setunggal pusaka ingkang dereng kajamas sampun dipun larapaken wonten ing ngajenganipun Mbah Suwono. Mugi tansah berkah saking Gusti Allah Ta'ala numusi slameta kabeh para putra wayah telatah ledok slameto sangarepe slameto sanggurine pinayung dening panguwasing Gusti Allah Ta'ala. Slamet wilujeng nir ing sambikala. Setunggal boko setunggal pusaka tetilaranipun Eyang Andong Sari paripurna anggenipun siraman jamas. Mugi tansah rahayu para-para ingkang tansah handherekaken adi cara jamasan ing kalodhangan punika.
sampun kalampahan panutuping jamasan ingkang sampun kabekta nyaketi wontenipun meja ingkang sampun sumadyo. Saya caket sanjana kediri lumaksana wira anom ingkang hambeta pusaka terakhir punika. Kanthi nyuwun ing ngarsane Gusti Allah Taala, slameta paraga ingkang ndherekaken adicara jamasan punika. Dinebihna saking sedaya Sukerta. Manggihana yuwana slamet wilujeng nir ing sambikala. Para rawuh, Bapak sedherek sedaya ingkang tansah kinurmatan, paripurna anggenipun nderekaken adicara jamasan punika pramila monggo sareng-sareng kula dalah panjenengan nyenyuwun ing ngarsane Gusti Allah Taala, mugi-mugi menapa ingkang sampun kalampahan menika namun mujudaken bekti kula dalah para putra wayah tlatah Leduk Kulon dhateng Eyang Andong Sari pramila ing kalodhangan enjing punika ngawontenaken siram jamasan pusakanipun Eyang Andong Sari. Pramila para nememan kula paringi kabar bilih panjenenganipun Eyang Andong Sari menika nilaraken kula lan panjenengan menika sampun 244 tahun. Mila pusaka-pusaka wau tasih utuh tetilaranipun. Pramila para putra wayah sakmenika kantun paring panghormat menghormati nggih wontenipun tetilaripun Eyang Andong Sari. Monggo sami-sami kita rumat, kita jaga kanthi saestu-estu meneping penggalih lan ugi nyenyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi jamasan punika boten namung jamasi pusaka naming tumus jamasi ati kula panjenengan nggih lan kanthi anjamasi menika ing ulan sura saestu-estu mugi-mugi tansah menep penggalih panjenengan anggenipun seserawung dalah putra wayah sak tlatah Leduk punika. Para rawuh Bapak lan sedherek sedaya monggo sareng-sareng nyuwun ngarsane Gusti Allah Taala mugi saestu-estu jamasan ingkang kula dalah panjenengan lampahi menika saestu-estu saged damel bungaing Eyang Andong Sari lan ugi saged ngrubah sikap kula lan panjenengan tandang grayang solah bawa munamuni anggen kula lan panjenengan serawung dhateng sesamanipun. Para rawuh monggo kita nyuwun ing ngarsaning Gusti Allah Taala khila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil firli wali walidayya amin. Summa ila hadratin jamil wahnihi minal anbiya'i wal mursalin wasyuhada wasyolikin wa tabi'in wal ulama'il amilina wa musannifin al mukhlisin wa jamil malaikatil muqarrabin khususan Syekh Abdul Qadir El Jilani wa ila ruki Eyang Syekh Siti Jenar wa ila ruki Eyang Sunan Kalijogo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumaila hadratin Eyang Andong Sari cikal bakal Leduk Kulon lan sedaya para pendheripun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yu'abi ni'ama wa yukabi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kamal jalali atimi sultanik. Allahumma sholli sholatan kamilah
Wasalim salaman ta'ala sayyidina Muhammadan illati tanhalu bil awqat wa tanfaridu bil hurab wa tudu bil hawaij wa tunalu bi raqaib wa kunul qawatim wastaqal qawmu bi wajil hari wa ala ali washabi fi kullamhatin wa nafsin bi adati kulli ma'lumillah bi rahmatika ya arhamar Rabbana dulamna anfusana wa ilam takfir lana wa tarhamna lanakunana minal khasirin. Duh Gusti Allah ingkang Maha Agung, kawula putra wayah saking panjenenganipun Eyang Endong Sari ing enjing punika kempal mangga ngawontenaken siram jamasan pusahanipun panjenengan. Mugi-mugi saestu panjenengan dipun paringi mapira dening Allah Subhanahu wa taala, tinebihna saking siksa kubur, tinebihna saking fitnah kubur. Lan mugi-mugi panjenengan saged pikantuk panggenan celak kalih arsing Gusti Allah taala. Duh Gusti kang Maha Agung, mugi-mugi panjenengan ugi nglumeber dhateng sedaya para warga tlatah Ledok, saged tinebihna saking sedaya rupida manggihana kayuhanan slamet wilujeng lir ing sambikala. Paringana rejeki ing kathah lan ugi kang malimpah-limpah. Duh Gusti kang Maha Agung Sukma Wicaksana, mugi-mugi sedaya ingkang nderekaken adicara kirab punika slamet sak ngajenge, slamet sak wingkine pikantuk rahmat taufik saking panjenengan ya Allah. Kabulaken panyuwun kawula. Allahumma firli wali walidayya warkamhuma kama rabbayana shahira. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wali walidayya amin. Para rawuh Bapak sederek sedaya, mekaten panyuwun kula mewakili panjenengan warga tlatah Ledok Kulon, mugi-mugi saged kinapulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh Bapak lan sederek sedaya, setunggal rangkaian adicara jamasan sampun paripurna. Pramila dhateng panjenengan Mbah Suwono bilih mangke badhe kepungan sagedipun waosaken doa malih. Monggo Mas miki dipun paringaken Mbah Mudin, kersane Mbah Mudin ugi mimpin doa untuk nggih menika tumpengan nggih. Saking kula Witawasesa ingkang hanggembani wontenipun adicara jamasan punika ambok bilih wonten klenta-klentu anggen kawula matur, kawula namung tadah tetesing pangaksama wa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mbah Wono. Ila hadratin Nabil Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi tudati sya'na mal fariqa. Alhamdulillah arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim min masyariqil maghribi khususan apa ana wa ruhi ke andung sari laumul fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Rawi beri wali amin. Mas dikir sekedap ya menika dipun fokusnya wonten hatine kiambak-kiambak nggih. Ilahan nama jangan berfirman. La
ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad la ilaha illallah la illallah la illallah la illallah la ilaha illallah bi alam sari wali Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bi alam sari wali Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bi alam sari wali Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya dong sari wali Allah la ilaha illallah la ilaha illallah ya dong sari wali Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan awal abad wa datna jamil hajat wa tudoina biha min syam'i syai'at tarfa'una biha darajat wa tubal wasal ghayat min jamil qanatin biha Allahumma la ta'lana dan ban hajat min kawaiti dunya wal akbar alamin. Allahumma di sultanil ali walikatim karim kalimati wa tamnatin innaka ala kulli syai'in qadir wa mustajab bil Qur'anil azim masmata wal arsil mati tawal atma'in wa tabaitik min bani adam man salaman kana qol minaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna salamatan fid din wa afiatan bil jasad wa kesehatan bil ilmi wa barakatan bil rezeki wa taubatan kum rahmatan badal maut. Allahumma win alin bi syakaratil maut wa najata minan nar wa apa indasam. Allahumma firlahu warhamhu wa api wa pa'num. Allahumma firlaha warhamha wa api wa pa'num. Allahumma krisan ila ruki ki andong sari walillah wa ila jami'al kubur minal muslimat wal mu'minat mat. Allahumma latana dan ban hajatan banat para alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan kalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammad rabbil alamin. Datang para bapak para sedherek ingkang kula hormati inggih menika nggih nungun sekedar wonten hidangan menika monggo dipun dengan sareng-sareng nggih. Nggih monggo dipun sareng-sareng Pak Lurah.